Sapa sing kepengin nyekel sing dicekel adit? Sapa? Kemari mau kan sing nyekel ta? Tambane iki. Rekam. Sori. Yo ana yo ana metu yo. Enggak apa-apa. Melo ono mburine ora apa-apa. Mari. Mirio. Ala kon dicokel. Yo eh, kan iku ngomong. Ngomong ada di foto. Eh, kayung. Eh, melo ono mburine ora apa-apa. Melo mengguri nih, tak rekam. Melo ono guri nih kau. Nanti ulo. Ayo, ayo, ayo. Iya lo.